Mulia-muliane umatku itu ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Jadi izu umati ketika Nabi kira-kira maknane pokoknya kehormatane umatku niku ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kue akrab presiden, suatu saat ya enggak presiden. Akrab orang kaya, suatu saat ya enggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu enggak suka kamu. Bojo wis tuwe nganggep kowe problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing rasa apa? Akhirnya kayak sadar. Sing mulai kue ning kandungan sing rumat ya Allah. Kue ning donya sing lola jantung paru-parumu ya Allah. Akhirnya dia sadar namung saged iktimat tetanggenan ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia ngalami wa dzannu alla malja'a minallahi illa ilaihi. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir ya dhewean ning kandungane mbokku ya dhewean ning kuburan ya dhewean kok ngadepi hisab ya. Terus apa demo pangeran? Saya ini aktivis Nasdem lho Gusti. Aktivis Demokrat. Rai sapa meneh kula ni partai Islam. Ya rai sapa pangeran mbok teror. Mbok meneh kula nak ngaji butuh sawi lho. Ya ora ono ngono-ngono. Mana takut apa iso maca jajal. Perkara tak. Ada gue sawi ngalami itu jajal maca ngarepku. Terus ke muni iki. Ampun bersorak butuh sakit terus saya ini orang saya engkat takut ngalami repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus ala bayyinatin. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya kata Imam Malik, kul ini ala bayyinatin rabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nah aku itu jangan anut tekem anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe jare kemarin. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang itu gini. Ketika Anda makan itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Mau milih sing ngarep. Tawarai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak meskipun nggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu. Wong didikte presiden wae lek didikte menteri lek kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras. Mangan ben buat ibadah. Enggak pidato lah cara-cara kira-kira. Nah, kita warai dadi wong waras, engko susah dadi wali. Ya tak baleni meneh. Aku tak turu ben istirahat. Istirahat itu makhluk apa itu? Kalau bela-belani dadi alasan. Mulane ke ora dadi wali perkara ini. Utekmu elek. Kowe turu ben istirahat. Berarti ke didikte, berarti ke dikongkon makhluk jenenge istirahat. Istirahat itu sopo, kok sampai sodekte gue. Mulane ora wali, mulane perkara ilmune ku cekak, paham ya? Mboten tak latih, soal kok dadi waline dikonfirmasi meneh. Kan ya ono persyaratan-persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu. Sesuai isin, kepengen sing dikte nama Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, boleh jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya ora bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Boleh sing kuat jagongan, macam-macam lah. Tapi kan gak apa-apa jagongane go jalan diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah ini jenis kul ini ala bayyinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayyinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati senang. Kita kok kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup tuh baik-baik saja mergo pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayyar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Anak gue kan enggak. Mesti mati, kedusannya apa? Jadi malaikat terus roh. Jadi kowe wiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat mesti roh. Justru kayak ngaku keangkuhan.
Keangkuhan artinya, kaya wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso Gus maca tafsir. Sero. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal wis karwan wis sero. Makanya terus kul ini ala bayyinatin ya Rabbi. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu, minallah walillah wa billah lahu wa ilaihim bahwa tahun ini. Karena tadi mulane cara kitab hikam, wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas piye? Dari hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar kan. Kan lha iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah kata. Terus duit itu apa? Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah, memangnya duit apa? Kan itu duit pengira. Ya sebagai pangeran terus pangeran ngongkon sedekah. Ya dikekno atas nama perintah pangeran kan kaya kowe mau maklar ngono tok. Agen. Lah terus ngrasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon ridho nak di murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yang ngono pinter yo seneng, ra pinter yo seneng kabeh kersane. Oh, penak. Rondo Jabariyah sithik-sithik. Isra mau apa kedadian ridane be Allah taala. Jadi iku diarani Jabariyah di alis sunnah. Dan Jabariyah yo terlalu sing Qadariyah yo terlalu padha debat kusire ben ora tahun ini. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayyinatim itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya enggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun roka'atuha inda sahri. Kecuali rokaat-rokaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa. Karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampai semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong urip mergo mangan. Tapi cara kowe ngerti dunia ning galaksi, misalnya kowe kasep lah. Ngerti alam malakut. Bumi mau sak kacang hijau. Terus orang muter sester terus ning kono ono presiden, ono rakyat, ono wong diutang BPKB, muak cemen. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israel delok ning dhuwur, kok ijo do urip wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, ono macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho Gus, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu kursi itu dibanding aras mek sakmene. Jadi bumi itu mau kaya apa ya? Salat itu wis kaya cara Jawa kaya kacang hijau kaya debu. Terus digone wong sakmene iki. Sing pengen ditronton ono sing pengen muat. Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung polam kaya apa kuwi ora ngrusak kerajaan. Ku kok ngrusak? Ibarat gedung kaca terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepai malah sikile sing putus. Mulane Allah nak ngendikan cung kowe iku taat yo ora manfaati aku, maksiat yo ora mandharati aku. Ya sak uni-unimu. Makanya yang dibutuhkan itu hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayyinatim. Tapi kalau kamu imane pas-pasan kan, wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku urip. Tanpa siarku Islam ra urip. Sing uripku kowe dul-dul. Zaman rumus mubalek Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis urip. Itu latih terus kita. Makanya pangeran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Kok ora terus ora bernafas. Malah anak kota-kota anak ibu hamil seling renang. Kok ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti muk karek sak gulu tok. Berarti anaknya kan keleleben. Mone anake ning jero tenang. Makanya pikiran anak contoh kehidupan di kuburan sak gak iku kuburan pemula. Jadi kalau tuh Hais tahu mati ya ning kuburan ibuke. Jadi pangeran ngelingno gua ansa akum tak terus antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kamu harus ingat artinya gini.
Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi kok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing mikir segoro apa najarane? Koyo tirem-tirem. Apa? Karang. Gak terus kae kan ana kewan koyo tirem. Koyo karang dibongkar kan terus ana hewan-hewan kecil maksudnya. Ya pokoke ngene iku sing nempel kerang, ora rono piong kono. Kakean siar Mas. Jadi barang sing gede-gede ora rono. Kerang itu ning gone watu karang lho Mas. Watu karange ning jero isih ana cangkange. Ning kono iku yo kok di habitat. Terus kawine iku kapan di anak putu iku. Wong dekne ape ning pinggire iku yo watu kerang. Yo dadi anak putu. Yo di rezeki. Terus kerang sekeras itu yo dekne iku bisa tambah gede. Terus oleh gedekno piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah, bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Komen yang ngelola uripe menungso, sing iso gadekno mobil, gua gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali gua lah. Iso adol agama macam-macam. Nah, tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fa inna la tamal absar walakin tamal qulubul lati. Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa batu. Jadi dulu uripku wong sugih mulya terus mbak mobil dibukakno yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatim rabbil. Iman ngono iku ora ala bayinatim. Iman sing wis tenan ya wa min batin fil ardi ila Allah wa yusadu. Terus tenang. Jika urip ya nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting yo ning donya nyekseni kekuasaane Allah, kok ning akhirat yo nyekseni kekuasaan. Mulane dari Sidina Ali, so ana ning akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Umpama sok ben aku muka safa, tutup-tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kena apa Ali? Gak ra padha wae. Ning donya yo pertunjukan kudrahe pangeran, kok ning akhirat gak ra padha wae pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ge Mansur? Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga sik gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Mane kaya sampe aku dhewe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Udah urip. Tararo tak dudono iki. Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bainatin. Dadi iman kudu sampai. Mun nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibhat Allah wa man ahsanu minal. Mergo sejarane sibah iku enter ge maksud. Dadi kok baju putih ini dicelup terus dadi warnane wis rubah kabeh dadi menyatu. Lah sibhat Allah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi ora logika meneh wis ngono. Kok keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono iki. Dadi gawane sawi sumbut jalalan gitu. Mu iman tak kok iman rebuka mikir sih. Bila perlu nyentak malaikat mah rebuka. Aku sing biasa ngaji gak wanrang rebuka, malah tak kok. Jenengan ra tau dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ana kancane ditakoki iman rebuka. Gak trimo deh, Mas. Iki sak urip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Tak takok kira-kira. Guru tauhid tak takoki. Pemene guru tafsir. Lah sing ngaji mungkin dah. Kowe sik takoki wong sing ngaji. Murid-murid nek gurune insyaallah ora. Semulang sih apa? Takoi. Eleng-eleng. Jadi iman nanti kul ini ala bayyinatin. Yo dilatih Mas Abdul mulai mikir tadi. Wait antum ajinnatun fi butuni ummahat. Zaman kita ning dadi janin wae Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbokmu polah ya mau misalnya mau renang. Ora keleleben kowe. Sekali pengen. Nah Allah gawe ngono iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan. Zaman kita dadi mani iku iso ana zigot.
Iku ya wis urip. Napa? Urip. Dikelola kayak gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku ana organ tubuh. Terus gawene pangeran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek gawe konsisten ngono kuwi ora gampang. Ora irungem ning gone jithok misal. Lha iku gawe iku ya ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in qadir. Makanya Allah ngendikan apa ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Dadi urip ku mau delok kekuasaane Allah. Lah mari urip pemruwet iku gara-gara nafsu. Iman kepen mlebu swarga, ngaji kepen mlebu swarga. Kakean nafsu sih kau tekem iku mati ya. Dadi ora kober delok kudrahe pangeran. Dadi sampeyan ketemu pangeran, kenapa urip kok urip mlebu swarga, swarga mbakmu. Mesti ngono. Yakin mesti pangeran tersinggung. Nah takoki pangeran mesti gak ngono. Kenapa kok urip? Mirsani kekuasaane jenengan. Kenapa mati? Mun wisata teng dunya pun bar, kanton wisata akhirat. Tapi delok apa? Kekuasaanku. Sing paling dasar ning neraka wong panas ngono iso urip siap Gusti. Tapi delok tok. Lha tenan sampean lho. Wali-wali sampean kon mlaku-mlaku neraka lho. Rasa syafaate. Kon delok. Kon delok kekuasaane opo? Engko yo ketemu kanca-kancane sing neraka. Piye kok neraka piye kok ngono. Jare kancane kok. Lah dhisik kancamu jam neraka, salam dhewe. Lha itu ana Qur'ane teng surat Sofat Mas. Iku lho. Yaqulu inna kalaminal musaddiqina idza mitna wa kunna turafa idzaman aina lamadinun qala hal antum muttaliun fatala afarahu fi sawa'il jahim qala tawahi in kita la turbin walau la ni'matu rabbi la kuntum minal muhdharin. Jadi sampeyan ngomong saleh sing mlebu swarga iku ben seru pengalamannya biar sempurna. Itu dicak mlaku-mlaku mbek pangeran neraka. Apa aja kepleset lho pokoknya. Makanya kono ana fatala apa? Fatala. Dikasih satu jalur melihat. Farahu fi sawa'il jahim. Terus dia melihat temannya itu ning neraka paling jero. Qala tawu ing kita la turjin. Kowe kancaku dhisik to. Meh wae aku katut kowe, aku sesat kowe kowe. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntum minal muhdharin. Umpama aku ora diselametno nikmate Allah, aku nasibku ya kaya kowe. Lagi-lagi ngakoni rahmate Allah. Walau la ni'matu rabbi la kuntum minal muhdharin. Terus kancane itu afama nahnu mayyitin. Kowe lha sing darani ra ono kiamat, ra ono kehidupan lagi. Delok aku saiki urip apa mati. Aku mau mati pisan kok ini ya ida mau aku mati pisan kok. Dadi mlete iku penting. Dadi ahli swarga nek ora mlete iku urung marep. Mane mlete mung entekno ning donya, paham. Soben sik dhek mlete ning ndi? Akeh-akeh. Rasa digo akeh-akeh, digo sithik wae. Mergo wong nek ora mlete iku cek dendam. Iku pangeran. Dadi ana wong dendam ya pangeran sing gawe. Dadi wong mukmin iki mantun nek mlebu swarga iku nak sing zaman salat jare ngeleti keramik, zaman salat jare rantuk duwe kan dinyanyian. Iku soben fal yaumal ladzina amanu minal kufari yabhaqun alal araiki yamdurun hal subibal kufaru makan. Dadi dedame wis gentenan cung yo kowe saiki guyu. Dadi dikekno teras, balkon-balkon ning swarga. Terus kon guyu wae. Dadi pangeran iku yo nyamro dendam maksudnya. Mergo di swarga tok, kok ora ngenyek sing apa? Ora ngenyek sing dhisik ngenyek kowe, paham? Iku kan ra lega. Ora lega ya. Bener. Ora marah. Kaya mlebu swarga ya. Ya intine ngono, Mas. Dadi pangeran itu nuruti fitrahe manusa. Jadi kalau misalnya mungkin loh, muga-muga ya orang. Misalnya tuh kok bojone elek dinyak Ki Mansur atau dinyak wong kok bojomu elek. Sampeyan wong bojone ayu seguan deh. Jadi ayu di ora kok ngono ora lek. Pokoke nganti ketemu sing apa? Ngene ya. Mutine wa fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal suwibal kufaru makan. Jadi misalnya Donald Trump kok sampean misalnya mati kafir, tau ngenyek wong Islam itu terbelah. Iku muni mesti dikek balkon terus ngenyek Donald. Rasulullah. Sugadi saiki. Agak ngono gak lega. Jadi pangeran makanya terus apa manah nu bimayyitin illa mautatun ula. Dul aku saiki kan gak mati blas, urip kowe enak. Cara aku bisa anut kowe laturkin. Kalau la ni'matu rabbi la kuntum minal terus muni apa manah nu bimayyitin. Dul aku saiki mati ta ora? Gagah ora karuan.
Udah dari bro, kabarnya gitu nggak? Bro, ada perencanaan bro? Gak bro, kita dari Tumbulah perlanangan sih toh. Apa beda kelas? Masa aku bodoh kayak gue ini? Banyak uangnya pak. Terus gunanya apa? Bisa di guru murid. Oh, soalnya ini benar beda nih. Apa ini mas? Jumlahnya bodoh tapi aja dia beda. Kelas Sing bojomu paling tepono arek sithik-sithik nek. Tetap gak mungkin guru mek murid padha. Ora mungkin. Ora mungkin, tak sopan. Oh, jadi dendam itu ya penting, tapi gue itu penting apa? Fal yaumal ladzina amanu minal kufari yalhaqun 'alal araiki yanzurun hal subibal kufaru makan. Ya wae nak iman kudu napa ala bayinatin. Ini mau kula suwun. Misale sampean percaya nak ismati tangi meneh mau. Aku dhisik tau mani iku ya muncrat-muncrat kaya ngono mimain dafi. Pas mani ora ono mripat, ora ono ira kok nyatane iso dadi manusa ono mripat ono ira. Malah dadi wong sapa olah ngalor itu. Paling aku hormati ya gitu. Kalau ketika saya hidup tidak bisa mengelola kehidupan saya, yang mengelola hanya Allah, bedanya apa sausé mati sing ngelola ya namung Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah isi manem ngono iku ala bayyinatin. Sehingga wis nyaman ae. Urip ya nyaman, mati ya nyaman, dadi wong wis kaya kula ngene. Murid ra jelas nyaman, di murid jelas nyaman. Dia mungkin ra jelas nyaman, jelas nyaman, kabeh kersane Allah. Ya wis. Pak usah basa-basi kurang menggawean. Ana tamu dimangga-manggakno, barang wis ganggu dimanggakno, barno ora itu. Ya tapi wong gawe Nabi kok hormat tamu ya hormat sakadare. Tapi sing tamune kudu hormat ganggu wong dosa, napa? Jadi ra hormat tamu ya dosa, sing ganggu wong ya dosa. Ya engko takone akhirat gajarane akeh sih ora roh. Tatokan apa? Sing jelas mesti ganjaran ngaji, tak jamin. Mesti ganjaran iku ngaji. Ora ono nek hadis wong suwan wong alim sahalah wa ora ono sing ono man salah katorikon yaltami suki. Nang ngaji be wong alim untuk ganjaran. Nek sowan urung roh hadis e. Nggon aku roh ya ora roh. Nah aku ora roh. Mau marah ya bapak ora roh. Karuan yakin yo ngaji karuan yakin hadisnya al alim wal muta'alim syarikani fil khairi wala khairu fi sa'irin nas. Wong alim mek sing ngaji padha-padha akeh wala khairu fi sa'irin. Liyane ora ono keman ape pengiran di tengah malam. Ono blase wae. Izu umati ketika lagi kira-kira manane pokoke maksudnya biasa wae ora usah. Ini kau ngaji paling enak itu ngelam pangeran, ngelam hukumnya. Ngeten pangeran. Senajan tora iso. Makanya tadi saya itu gak pasti cocok Imam Suyuti dalam hal ngendikan harus diamalkan. Tapi hanya pas konteks ini saja. Dalam beberapa ayat Imam Suyuti bilang gak diamalkan. Karena ilmu itu berdiri. Misalnya kamu mengandalkan anak kamu. Makanya kan anak kamu Nabi ngendikan muru bil ma'ruf wa illam taf'alu. Wanhau anil munkari wa in fa'altumu akan larang perintahlah kebaikan meskipun kamu tidak bisa melakukan. Karena ini konstitusi, kebaikan selalu kebaikan meskipun kita tidak bisa melakukan. Laranglah keburukan meskipun kamu masih melakukan. Karena ini konstitusi. Kalau ada larangan orang tidak boleh menyuruh tanpa bisa melakukan itu larangan sifat etis, apa? Orang pantas kejek medit kok ngomong wong lomo, itu sifat etis, tapi tetap wajib merintah kebaikan. Lah nek aturane kudu sempurna ra sakake maling. Kenapa kamu ndak peduli kata maling kepengen tobat tapi bakate ora iso tobat. Biasanya ngomong ini Mas Rane. Dong bapak tok sing maling yo kuwi aja. Siapa demo. Banyak enggak sekarang orang Indonesia sing dulu sing jahat akhirnya anak mondok. Bapak tok sing nakal kuwi aja. Ra iso meneh. Lah nek kowe nyaran tok kudu bisa nglakoni wong iki ra oleh ngandani anake. Ya ta ora? Meneh kula nak ngaji butuh sawi. Terus anak ora ono bocah ngapal Al-Qur'an. Karena syaratnya yang ngomong aneh apa Quran kudu apal sih. Iya ta ora? Ada gue sawi ngalem itu. Itu ngapal Quran, bapak apal sih. Tapi sama semua kacau gak? Ono. Sehingga Imam Malik ketika ketemu. Jadi ono konteks. Jadi makanya tadi saya tafsirkan. Ketika Imam Suyuti bilang kudu diamal dalam konteks mengenal Allah. Tapi secara konstitusi ilmu kebaikan tetap kebaikan. Meskipun yang ngomong tidak bisa melakukan kebaikan itu. Misalnya gini. Jadi wong kudu ngaji. Mulane ngaji. Wong paling gampang tuh gini.
ketika ada ilmu itu yang inginkan apa? Ngaji ra jelas asal usul fatwa ngomong. Pinter bodoh. Pinter bodoh. Orang ora karu-karuan Milih sing arep. Jadi ilmu itu punya konstitusinya ingin alpenanut. Makanya Nabi kadang ngendikan mangkola lewat dakhalal dan kadang Nabi ngendikan sampai wa inzana wa insaroko karena konstitusi kebenaran tidak bisa rubah meskipun pelakunya tidak menikmati. Orang melakukan zina dan maling kan tidak ideal tapi tetap saja sah menjadi ahli tauhid. Saya didikte oleh sing jelas ya. Karena konstitusi ilmu itu tidak harus Iya. Lah nek kabeh kudu iso nglakoni sik ya ora ono mondok tuntut. Akhire orang mondok sarang gune sama cowok bapak riyen dikte menteri elek kok didikte. Aduh jenenge mangan tanpa motif ibadah. Setuju ya paham ya kirim mulai alhamdulillah. Kita paham. Sekolah cara kira-kira. Pokoknya nama guru ibadah. Dan bodon itu resiko enggak. Ya nanti malaikat sing ngitung dhewe gimana. Jadi nek kowe muni ra paham jujur. Jujur itu untuk kan tapi nyisano guru itu ya nak muni paham berarti ki jenengan guru tapi ana bodoh ini istirahat sopo itu malaikat dhewe lah sing kok malaikat sing kira usah melok napa paham wakat tetep tumbuh tadi tak latih ya pokoke syarat iman kuwi ala bayinatin jadi iman kudu sampai persyaratan dengan argumentasi yang sangat jelas. Nanti lama-lama wakot kan tebtum wakat tebtum hale teman-teman gorono sira kabeh dilan barang kepengin sing dite namung gorono bi birobbi hasilnya murabbi birobbi lan pangeran iso makane pokoke sing barang pertama ya bodoh iki asbaban sekarang apa sirik sira kabeh ma ing gorono iku tetep ono sane ingsun mau apa tas tak digunakan ngesusoni sira kabeh di imam nalagap sang kamu ketika nuntut saya mendatangkan siksa ya ora iso kowe pangeran aku dhewe ora iso dari kanjeng Nabi inil hukmu illa ketentuan nyekso ora karek pangeran aja kabeh aku nabi terus tuntut nyatane mat sing musuhi kowe ya tambah sugih tambah makmur karena nek kowe bener sing musuhi kowe langsung melarat dari pangeran dari kanjeng Nabi iku ora urusanku inil hukmu illa mangkuk ora ana keputusan dari gawe dari dalam kabeh wae dari paling pangeran yang sama sudah jadi Tuhan dia sebagian Quran apa yang adil hak yang kira kita yakusu ketika nyeritakna sapa wa taala al-qadha hak ing keputusan sing karena bahwa ada Allah khairul fasilin api-api dan sing ngeke keputusan ayo hakim wa fikir aten dia nyaman yakdi kowe kan gak wis sampean apa ya kok keputusane ate dari mana kok tetep ya keliru betul ya gunane apa ora padha wiridan suwi ora ono gunane mestine ngene Mas mestine ku nek wa fikir aten ya yakdi utawa lillah yakdi al-haqqa terus wa fikir aten yakusu diulang ora tau ngaji sapa yo. Kale kok tuwa ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso iki nyoto tafsir. Ya nek sing rada paham ya tak elingno, to ibu paham ya. Pokoke nek sing yakusu, wa fikiratin yakdi. Ya nek sing tulisane ning Quran yakdi wa fikiratin yakusu. Paham ta iki? Makanya hidup pinter Rasulullah minallah walillah. Ya paham ya. Langsung dipikir-pikir dhewe goblok. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring akeh ana ing momo sak temenan saningsun mau perkara kastajibun. Kang kesusu sira kabeh iklan. Malaku dia kene den putus sapa amurusan ini antara ingsun lan aku antara sira kabeh. Di an uajila gambare arep yen kok ingsun ingsun adab laku mare sira kabeh. Wastarikalan istirahat sapa. Gawe kanjeng Nabi. Umpama aku deh adab, deh ngelola bledek tak sambar bledek kabeh. Ben aku iso istirahat tongko kowe. Maksudnya sama Abu Jahal CS. Jadi kanjeng Nabi senajan kekasih pangeran yo ora terus dikai otoritas ngelola bledek, ngelola gempa, ngelola likuifak. Umpama tenan dari Nabi aku dikai wilayah itu. Oh tak remes kabeh. Dengan bar apa? Lah terus amal iki pulau anak inti matas tajilun nabi la budil amru baini wa bainakum. Tak segerakan ono adab terus wa astari aku sesan. Ya tapi Nabi kok ben santai terus Nabi opo kan ngomong. Kan benci di umat dan kolet napa? Lah iku tantangan. Lah saiki gak rahmat bulet sithik durasi. Yang pikire biasa wae napa? Biasa untuk Jabariyah sithik-sithik. Ora sunah rasul biasa wae. Nabi ngadepi wong kafir wae. Apa bedane lindane mbek Allah taala. Iku darani Jabariyah ahli. Dan Nabi tetap radhi otoritas ngelola budaya berupa mau tenan dari Nabi tak segera menang tuntas ya. Jadi apa lawan inti matas tajilu Nabi la qul amru baini wa bainakum.
Bi an ajilahu lakum wa astari. Tapi walakinahu tapi itu kabeh kersane Allah. Tetep itu wilayah illa rukai Nabi ra perlu njaluk proposal. Gusti sing gedhe kula siksa, sing seneng kula paringi sugih. Mas ora ono ngono Nabi kok mak enak. Itu saya tahu sebenarnya saya sing gedhe Kanjeng Nabi ya umate pangeran. Atine terserah pangeran yang mukol libal. Akhirnya sing diparingi tobat ya pirang. Kaya Khalid bin Walid wah sing asline seneng Nabi akhirnya elek ya kathah kasus salah galaksi misale kowe ngene Nabi ra usah gawe kebu ngerti alam karena semuanya belum yes biasa wae dilola sing apik ora muter sester terus ning kono ana kiai umate yang blencet kaget Kanjeng Nabi kurang apa salah bae contoh kamamatul masjid merpatine masjid akhirnya mata munah ikon ning kono Khalid sing tau mateni wong akeh ning perang nopo utang ngono sing akhirnya nopo sing rasa mare kan ya belum habis konflik. Hanya Nabi nggak dikasih otoritas apa? Mengeluarkan adat, mengeluarkan bumi itu pernah ada Nabi dikasih itu Nabi Musa, mau orang detik. Itu serakar karuan dunia rusak. Mengalir terus pengiran dicabut, wah repot. Gunung rusak menanti. Tak ceritanya ya Nabi Musa, dia mau tiru. Peniru lah ya bakal mandi ya, gak apa-apa. Nah terus Nabi Musa kan muangkel be koron. Dong pola kaya melarang mate yo melarang kok ngrusak rompong mletine rek ora jenenge kok wis ora apa-apa iku nak mulai kuncine gudang wae digowo putu latanu ubul usbati mulane ora ngendikan cung kowe nggo kunci lawange sepiro sing nggo kunci wae kuncine ya iku nggo wis wong 10 apa meneh lawange makanya lan lawange gede kaya apa isine Tuhan makanya lha itu ala bayinatin aku tak muni kan cilik umpama ono duwe lha kok tak sakmono ndak mau sepiro kamu aku si alhasil meluwe de pakwe fakora ja'ala qaumi bisi qala alladziina yuriduna al-hayata dunya ya laitana mislama Islam kan yang beruang seneng duwe iku ya rada tulah nasab ambek makanya pangeran nak nglatih hidup mulai tenar kan jenenge misale sing cerita nak pangeran Nabi Musa iku mangkel nyawa kalau mangkel ya Nabi Musa senane protes de pangeran apa tapi wong dikaya pangeran ya ajinat pangeran teneng ae kowe kok ora rasa tiru dene sakit senenge pangeran saiki misale Gusti janin itu kan iku aneh sing musa-musa ya aku jenengan paringi sugih ngene sing balane jenengan kere iki apa-apa malah nang kota-kota cara kowe dadi nabi kok Nabi Musa anake nyapa manan lha wis ning kandungan iki pokoke habis iki pernah pangeran ngendikan pangeran wis ngene sak tak kei kekuasaan ngintervensi jadi ketuane bumi lha sekian menit bumi telan koron makanya pangeran nak nyontoh bumi mangan telan koron itu kuburan pemula. Lah koron niku ya pancen bakat elek tau mati. Tidak muni ya Musa wisni Musa aku tolong. Jadi tetap pangeran tenggelam. Lha iku pangeran tapi kadung niru koron iku pangeran sing ngendikan ngene. Allah punya ya Musa. Istago sabila aku. Kenapa enggak punya reputasi ngelola koron keliru lho. Tak ojo telungku. Mau ojo tolong aku tak turun. Allah jadi pangeran saking ngampi ya. Allah juga ngelola dari Nabi Musa. Ngomong koron kok muni ya Allah jaluk tolong aku. Ya Rabbi ya Maula ya. Nabi Musa. Kowe jaluk itu. Aku gak koron. Mulane agama iki ben dikelola pangeran ora usah dikelola kiai. Kiai iku kadang nyun sewu atine sik wangkop wong trimo. Mangkal gak wong tetep main pratok. Nah pangeran tetep yak balu tobatul abdi malam. Jajal kiai lho bae sayang lambek santri. Kecewa pisan rata aku ning gone wangkop. Jajal tuh pidato rambut sangon titik ya. Tapi pangeran ora tau mbok kai apa tetep rumah kowe. Ayo kowe tau ngekek pangeran apa itu? Nyangoni ora tau apa ora tau. Jadi rezeki. Terus kerang sekeras itu yo menjadi dengan kok bisa tambah sampai juga oleh teman-teman. Lau iya ya istaghosa bil akhsti jadi intinya Allah bisa melati kehidupan makhluk yang sangat lemah. Tahu bisa. Menjak iku pangeran wis ora tau nyerahno apa bumi ning laut be menungso. Ya pokoke menungso ya pertama ning Musa. Lah aku lak cara dikeki yo ngono.
tak mandal video. Jisu umat ini. Nah, tapi kita ini kan terlalu Terjok tolong aku. terlalu juta kalau pengen amal aktor lagi amal Jadi itu pangeran kayak apa? Kita orang saja tidak tahu. Iya ya. rezekinya Iwan Dia gua mau kasih Sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang ya nek dulu ajeng Nabi koyo apa nyuwun sewu. Pernah matur yang mengalahkan di perang. Meh iman ngono iku Nabi beda iman. Tapi apa kata Umar saya salah kabel amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzib. Akhirnya apa? Malah nyatanya ngasih tobat. Gak iso Mas, ora berarti ngono ora iso. sing mulai itu wilayah kan akhirnya malah otomatis justru setelah mengalahkan Nabi Nanti kita wong kok nek akhirat gak punya geni tahun terakhir kawasan orang Dewi ngomong soal orang kuliah roh gone awas sin kenapa ya masalah mau adus ya gak bener loh kalau acara yang seremonial itu seremonial ya jangan sampai nanti semuanya yang ngaji saya ini nah mau kafir masuk Islam ketemu nipis misalnya tapi kita nipis saat itu juga senajan pakai bahasa Indonesia di Jawa di Probolinggo orang ngono piye kan suka yang ngono orang mati ini yo ngelola kehidupan keluarga itu gampang kita pulang makan ngelola kehidupan ini bisa moco mana kayak kalau pulau yang jelas bang mandi pelajarnya kalau bisa salah sunat sampai sing waktu baca bagus itu wajib kita salah kalau nalok bab mesuk bab aktif tapi siapa iman itu Imam Malik ketika orang waktu udon itu yakin itu udon mengenali lah mau cari kira ini gede acane golek misalnya sebut apa ngono contoh ketika aku mantul ono kiai ngaji kayak golek halaman kita wari model pinter bodoh. Kalau misalnya atau rogone para kalau aku mau ke profesional Anut pangeran anut. misalnya ngaji tidak loro Makanya saya masih kira-kira saran template pas loro kalau kita pas mat loro lah ditom. nah berarti kan saya jadi mamalik pemahaman ono kancane ditakoki Kan kula nuwun iki sak urip-urip kok bakal melantang atau loro kira-kira semua rapati dunia baru kaya rapati dunia dan kali belum tenang dulu mungkin ya gue mau coba orang-orang itu ngalim gak ada ini mau terlibat nah tapi yakin cara kata di donor kan diboleh orang saya kira-kira ya ambilin meneleng-eleng jadi ibadah pegawaian mata ibu Lan kok sudah dadi wali sekarang. Ada ini Bismillahirrahmanirrahim bahwa sirul kafir indah aslam. zaman kita Baiknya kalau orang makhluk sebenarnya kritik sama karena artinya apa? Memberi jeda. kan zaman kita Ibu yang sulit. Bismillahirrahmanirrahim. Li annahu la tabila ila taqdiril islami badan. Seseorang mengatakan Islam enggak boleh Islam itu isi. Meskipun dunia bal sorrohu bitasri mangko lalu kafiri ja'al muslim bodon diberai ngomong negara jembah ini bahkan banyak ulama mengatakan status tadi menjadi kafir ketika mengatakan kepada orang kafir yang mau masuk Islam kamu mandi dulu baru Islam itu kiainya malah jadi tersangka lirido di bangkoi alal kufri tilkalah anda membiarkan orang itu tetap kafir di masa mandi tadi. Makanya Imam Malik jadi orang kafir dari pangeran sehat toh tambah tapi kenapa hukum kenapa ya dengan ini kafir ya itu gede lah Imam Barburi kalau tak protes apa gampang negara di ngomong kafir dia kan orang yang ngomong sebelah loh jadi menangnya apa? Gue yang ini butuh gede salah mas. Aku menolak kafir. Menolak itu. Ya orang kafir ya pak. Bisa gede itu dia. Apa bisa gede? Gede kan sudah biasa.
delok kekuasaan Allah. Kowe ketemu kanca Ya kalau kok syukur masa merah gitu. Tapi nak kanca ngono kok seakan-akan orang itu ono Qur'ane. Makanya gini, ilmu itu harus bayina tadi. Kalau kamu nggak percaya itu asumsi tadi loh. Asumsi yang misalnya gini tadi. Tadi kan tak contohkan Tuhan. Misalnya ono wong rong adu, dia rong adu, sono kecelakaan karena kalau berhubung rasa radiasi. Jadi sampeyan ngomong soal sing tabaradus awak resik lagi ben seru. Kira-kira wong ngono iku bener to. Kalau sekedar kecelakaan fisik saja